Sugatan sinambi waras kalian sholat kabarnya pian sedo. Matur nuwun Gusti. Wong jenengan napa melih ning tangga tepalih. Kula putune layate Gusu kenthok terus bablas. Layat iki Gusu kenthok ngoten terus bablas. Ya awit kula sampun wonten jejiban kok ya. Sekarang kan aku ki umpama aku mlenjani kanca-kanca ya dosa. Nek ning penting aku ra ya wis sowan ta wis sowan. Dongake simbah kowe muga-muga husnul khotimah. Amin. Nyuwun pangapunten pun lajengaken. Nalikani
sithik malah karo turu. Aku nyenggahi mbok. Ya siap. Sing dadan pakune kurang ora. Dapat wis lampung. Lalikan nira bakso biyen saiki juragan bakso nggih kalau mau ngalenggang midam sari ngendikanipun badhe nyelirani piyambak bawanipun namung kewala menika Pak Dermin nembe kondur mbok bilih nembe makan mendanipun makan sapinipun nggih nyun sewu Bapak Ibu dulur-dulur saking Bantul wonten ingkang badhe nyawiji